Sugeng siang para pamirsa, panggihan malih kalih kula Anas Kurniasan Saskia lan kula Putri Salma Maharani ing Barbar News. Kecelakaan lalu lintas ingkang dialami warga SMA ing Latin Ngajeng Pabrik Kaliopis korban tiwas amargi dawah lajeng mlebet ing kolam garingan truk lan tunggas. Kecelakaan punika damel kahanan lalu lintas ingkang jalan raya Magelang Ngajeng. Duwe pepangkah nyalip truk gandeng, Ramdhani umur 17 tahun murid SMA Negeri 9 Kutha Magelang nglintu kacilakan. Informasi ingkang dipun klempakaken mestanikaken kala punika korban ingkang nitih motor mlayu santer arah kilen nuju wetan. Amargi kondisi Radin uga kahanan lalu lintas ingkang padhet, korban nyenggol gandengan truk. Pawingkingipun korban dawah dhateng arah kiwa mlebet ing kolong gandengan truk. Korban lajeng ketlindes ban truk ngantos tilar ing panggen. Kronologis kejadiane, Mbak. Kronologise bocah kuwi meh nyalip truk. Tapi ning saka sisi kiwa, nanging amarga ora nyandak, bocah kuwi kesenggol banjur tiba njuk keplites ban mobil. Kasus punika ingkang nimpa pelajar niki tasih dipuntumindakake penyelidikan unit Lakalantas Polres Magelang Kutha. Panjajibahan sampun numindakake olah TKP mawi gambar kronologi kacilakan ing aspal. Sikap semanten pawartos ingkang kula aturaken, ingkang wonten